Tahun pinter nih, Pak. Dolan nih, guys. Lah kena mata kuwi le. 1974. Ya iki, guys. Tahun nih, guys. 1974. Iku. Lintingi pel kuno. Lah tem kuno. Niku taun iki wis. Kewe kon wis. Ngene. Apa ya? Iku. Ya dekku karno iso. Nek jencul kok iso lho, Jul. Ya karno iso. Ngono. Sinal iso. Tak sinal iso. Tahu tak kaya aku biar inting. Sinal.